Keperanggul mungging ayuda kelabak bawanya bentar bentar kebabaknya mungging isin mesra ora gelem bali saka pemanasan kuwi Bagong bali nek wis ngerti babeku sapa wong aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah arta kapak-kapak ora masalah iki mau aku untuk dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jembung aku ning Kawah Candra Dimuka sapa sing ngomong ngono Bathara Guru ngarsa dudu jare guru iki den bagus sing ngarsa Kakang Resi Kanika Putra menawi di sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya lho tenan perkencang warudayang wak wong lagune lho Bagong iki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya nganti tekan Kayangan barang iki ngopo bocah iki ya di nuwun sewu nadan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak jam terbangipun Bagong menika menawi panjenengan boten ngatos-atos menika mangke panjenengan saged kewirangan lho di inggih Kakang kula badhe ngatos-atos inggih dolah bocah kok nekat ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho nganti Bagong tekanangan ki wigatine apa lho Pono kawan Bagong sawise satata nggon ngadhep Prabawarja sak pratamu Bagong Pono kawan Bagong ora edan ta iki mulane ket mau dirasani ora nyaut lho lah bocah edan ki Bagong wah jan wis ngegeti iki teko iki lho teko dengkul kita iki lha iki putaran rata wah dewa waduh nyuwun ngapunten pukulan mohon maaf lahir batin ya wah bocah edan ora iki kadewatan to iya iki Kayangan Suralaya waduh mengko kula ora numpak sepur lho ora mas sepur iki lho jare Surabaya Suralaya wah edan tenan iki ya waduh pirang-pirang ki dewa iya sapa iki lho basa kita iki sinten pukulan Pun Bathara Indra waduh Bathara Indra wah iki dewa kok untune pasangan iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah wah dewa aja ngono jangan gitu bener apa Yamadipati dewa tukang jabut nyawa weh juan warna-warna ini pun Bathara Guru dewane para dewa enggak kita iki diam lah kita iki kandang-kandangane yo duel yo lah dewa kok ngeplaki ora kita iki lungguh kuwi Sang Hyang Jagat Dinata Sang Hyang Bathara Guru kuwi Sang Hyang Manewaya sesembahaning titah sak Madyapada lah kok kita diajikan tanpa tata krama sembah sujud kula iya Bagong ora dadi ngopo kulun ngopo astanipun sekawan berarti bojone loro ora Bagong kabeh widodari dadi kelangenan ulun waduh temonco iso nglorong-loro nek tangane papat iki iki iso dikandani ora kowe kowe tak tendang genti lho kulun kowe sapa jenenge ulun rada ulun kami tuane Kayangan ayo kok sithik santai wektune isih sewengi kok kesusu-susu
Bagong dalem padha kanthi harja sak prapta kita. Nereng sambi pitu tansah pinayungan ing kawidadan nereng sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem sampean dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk decul ku marucul. Nggih. Ulun gedhe Palimar Ulun Bagong. Matur sembah nuwun kula. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun nggih jimat paripe gayana ing kasantosan kula. Iya Bagong, prayoga monggo mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten kula nggih kula ngertos kula. Niki lho sing marahi niki. Seret angkringan niki kula. Iku Kakang Rada. Lho lho. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada? Iya. Kowe rada raja sak pratamu Bagong. Pengaturipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong karo aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku mengelok Kakang Merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, ge dasar kita ki batur e. Weh. Nino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggipun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kaliyan Bagong menika mboten menapa-menapa. Oh, ngono kok iki. Inspekture ngono-ngono. Ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestu tampan ana. Pangestripun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan kayangan kedayan kaya wong edian kaya ngene to. Wah, kudune titah ki sing apik-apik ta sing sowan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki maksude kepiye coba? Kakang Rada? Mbah. Ampun Gresula Kakang Rada. Ampun emosi, Kakang. Niki mungkin padha karo mengko linggukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha harja sak prapta kita Bagong. Nun, kita padha harja. Kita sapa? Kita. Kita piye maksudnya? Pripun ora dong? Kita kuwi padha harja. Ngene tandane kita iki kowe. Oh, tak tono modar wae. Kowe ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong memang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada kuwi aturi sabar. Sampun boten saged. Bagong. Kita padha harja, Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nanti? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ah ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Kita lama. Wah. Kula malah mboten wantun bageke ulun, ndak malah kewilangan. Bagong Bathara Harja. Ya ulun tampa. Bathara Yamadipati kita padha slamet to, Bathara Yamadipati. Lah ra tenan lah. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita piye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bathara Harja, ngapa? Nika sing nang burine pukulun ndol beriwa ya widodari. Ayo widodari. Agene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lah nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jajar dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong. Wonten dawuh apa kula? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih. Badhe nyuwun priksa menapa kula? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngoten nggih kula. Kula niku ajeng teng kayangan niku kebusuk. Bola-bali kebusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu kayangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi.
dudu kayangan medhon meneh kula le munggah ngrekoso le medhon ning mak plurut trembelane to kae lah nek ora ngerti alamate ya rasa tekan kayangan ha ya kepengen kaya wong niate bujuke ning kayangan to ya kaya apa ora basane Islam mutu nah bareng ngoten wae pirang-pirang munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine niki Suralaya dudu iki gunung merbabu medhon munggah meneh iki Suralaya dudu iki gunung Kawi medhon meneh munggah Suralaya munggah gunung iki gunung endi gunung Ketur ora mblendrok Menawa wae gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Nah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya wonten tulisane Gunung Siulaulu. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti ki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wae sing ana alun-alun gedhe banget wae ora ana wite kuah benggon panas sing kencang-kencang repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwana ning Kalimangan dikeparengake punapi mbuya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kok ora dedek. Jajare wonten gepurane tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Buta loro sing jaga repat macane Cingkara Bala Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala Upata. Keluar mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula ngajeng sowan tulung Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke efek-efek set ngoten. Mriki menapa mriki? Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit kula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndusel mlebu. Ndusel mlebu kaya para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi kula tak takoni pulun niki sekonten apa ini baru ada pertemuan dewa sing mburi sing Betawi kita iya bahasa Indonesia iya terus kula brangkang munggah repat anu Datulaya naminipun Bale Martiu Undamanik iya terus sak banjure ngeten Bu kula niku resah iya ati kula resah dan gelisah iya mendungi di sini di sekolah tempat yang kejanjikan lagune Obi Mesak iki dewa sok nyetetep wah aku kok malah kejeglong-jeglong iki ngetar barang tak mancing to katut kabeh resah ati kula pukulun pokoke sedih sebabe dek wingi niku ora kula jagongan kali Gareng kali Petro iya Petro niku mendikake ro Gareng ngrangkul Gareng reng aku ketemu karo bapak wisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh." "Sapa bapake dhewe kok?" "Kowe kelingan to. Begawan Solontara, Gandharwa Raja Bali ya Gandharwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten nang alas. Bapak mangestoni awake dhewe. Terus wong loro iki do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Tru, berarti bapakku ya Begawan Solontara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan." Ana londo jajah Indonesia kuwi nalika semono kuwi nang tengah alas. Bingung, nang kono mung ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dobane jenenge Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pastor yang kula sing ngoten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula rumahnya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Kula ajeng nyuwun priksa apa kula? Nek mboten priksa lara lho. Nggih. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku do ketemu karo bapakne. Lah terus kula niki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu? Katang rudo kados pundi? Lah kok diarani. Bocah kaya nek gawe kisruh iki. Ayo dipun dongaken kemawon.
Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarantir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semarangipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sebab satemene kita kuwi titah pujan. Maksudnya pripun? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa, kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung tenang-tenangan merga ora duwe ruang. Tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep marang panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Liwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ing jagat. Nalika semono ayang-ayangane Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula, iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngono sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, jane bapakku saka Tomar kok. Kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar crita ngoten ya tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lha niku butuh bukti ora mung waton omong. Masa wong gumaning jagat ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Ora mungkin. Enggak akan terjadi. Bagong, ngopo meneh iki jaret iki? Ulun nganggani ya. Ulun ki nalika semono nekseni aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Ora butuh seksi. Seksine Hyang Pirun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek. Gitu, apa kula rada muni nggung aspalan we, nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya, titik. Nek kula sowan teng kayangan dipameri Bagong dimandu saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namun kan bermamon pun Bathara Guru kok meneng wae terus ayo gak ditulis ning blabak apa pelajarane kok meneng wae ora Kakang Rodo kados pundi ya kula diwanggaken aduh kriyan dadi kerojokan geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karoan nek bakal nganti kaya ngene watrawe oh ndaran kula tak takon sapa mongko perhatian bocah iki ngapa ta ya nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso ngomong cara apa meneh iki menjelasno sapa to Bapak Inyong Warataya ngawur kan saiki bali kulon ngawur bali wis tak antepi niating tekadku rawe tak rantas malang tak putung trima Bagong modar ning kayangan ra masalah tegesan kok tegese piye tegese aku ora seneng nek tegesan isih dawa kula seneng golek tegesane kok pamerke nang kene lah. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek kula mboten ngerti, bapak kula sapa? Kula men gamusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora trimo. Tan trimane Bagong. Sama ngerti nek Bagong nesu. Desa ta? Siji, bapak nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak enteki kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan geguyan dadi tangisan. Sama ajeng mengandalkan sapa sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok caret ngono kok dupani. Edan ta. Iki tuwa keflaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Hyang Pirun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Hyang Pirun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampai ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mas tu sidang sekaring bawono langgeng. Oh, ngene ngame kena mantu sidang kene bawon.
Darmayang edan tenang ora edan kowe ngopo Ndra lho wis apa ora payu main film saiki kowe dadi dewa ya film apa saiki Dono Kasino Indra ayo kowe arep ngopo kowe ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayuwangan ngerti yo iki Kayuwangan ning Sudarma Ulun ulun ki atmajane Iwang Kulun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayuwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padane aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakal diuripno ning alam donya aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning Kayuwangan mergo aku mangkel aku sedih ning donya dewane blas ora ana sing medhun ora ana sing takon karo Bagong ana masalah apa ora ana blas ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka Werkudara Puntadewa lagi sedih-sedih ae dewa do teng celurut rebutan nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok dewa model apa kok tak takon nek sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan barang sing sedih kawula cilik wong marat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki batinmu mesti modar mbok men ngono ta semangkang arep apa mendeli nang arep kulun bakal ngusir kowe bajigur padake kere ya adeng aku kere heeh kita bali ning Madyapada ora iso wis tak niati aku mati ning Repat Kemanasan tak lakoni mergo ngerti ya aku sowan mrene iki ora ijen lho nggawa wadyabala nggawa bojo pancen bojoku wis tak tanting aku arep munggah ning Kayuwangan aku mesti ora bali aku mesti mudhar melu mati ra gandeng kula tresno Mas Bagong supaya mutus supaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu ning Repat Kepanasan kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men aku nang Kayuwangan berdua sejoli karo bojoku Ndra dewa iki ora malati nek karo Bagong kita liyane iki jangkar karo dewa iki do kewalat kok iki drandra ora ana sing kewalat babar blas numpang ke kompor kok ngrasani ora sirmu ye metu njaba piye metu njaba kowe ngerti ora akibate metu njaba sing jeneng wong bebrayan nang alam padang sing wing resmi dijabke karo kau aku aja nganti ditoke njaba ben duwe anak ben beputra aku dewa kok malah ngaran ngajani elek oh macam apa kowe iki kabeh iki men do duwe keturunan anak beranak kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki ndok kurang ajar wong melu-melu karo dewa wis ditong njaba lak kita sing metu njaba mah beda e tegese metu ning Repat Kepanasan Indra ya omong iki sing genah kok ndak malah kewirangan kowe ayo tak jak metu ning Repat Kepanasan ngono tak jak metu ning Repat Kepanasan sile karepe bakal tak jarwani sapa wong adoh kita lho bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti kowe aksi tipu-tipu karo aku ya kowe ngapusi karo aku buya ulun ingkang ngerti najan Kanjeng Rama ulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti apa mau Bonda buya ya ulun buya iki ora oke nek kowe nganti ngapusi aku buya mikir dua kali lho yang kritikan dari terus kata-katanya digo mesti tak rampungi kowe aku wis ora mikir ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu kowe tak rampungi tenan ulun mboya wedi padha aku ya mboya wedi nek ngono ayo saiki ning Repat Kemanasan nek nganti kono kok kowe ra ngandani aku aja takon dosa ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya kamelasan mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya bayar wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek aku wis bar kramasi lho akan munggah kaya ngomong bar kramasi yakin sumpah aja dikramasi nggo epek-epek Indra jinjimen metu njaba ndak omong wae bocah iki iki nek ora tak jinjim metu njaba mah omong wae iki ya dewa elek meneh iki hah wis tak njaba iki dijunjung model piye kowe tak takon ayo arep omong apa kowe
ngantos bingung anggen kula nandhuki dhateng Ponokawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing munggah wonten ing kayangan. Lah menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik ning kayangan disembahkan utawa dewa dunake ceret. Kan ditumpake ning kompor barang trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mantel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun kawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun ngapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waten ya dipun kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula Bagong menika kaliyan sinten-sinten mboten ajrik ning paling medhi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok ngaten nggih kae inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala gareng-gareng Petruk mekaten Kakang inggih nanging ngaten kula ingin badhe merpeki dhateng Ponokawan Bagong mangke kula ingin badhe mlabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih kula semanggaken Yama Diwati wonten dawuh tetapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane mriki ngestaken dawuh ya pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nedya tedhak saka Sela Kandha Waru Binangun manjing jroning Suralaya Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih yen pamit matal pasilan ngatos-atos sampun kados lare alit purna gading parangkilan Sang Sasu untuk kedatun jelek jangking gambar kan kalau kita gambaran gading kadilaken sangganing pombat tak colongke wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate nggih gaming gembol dosa ora apa-apa ora masalah santai wae ngaten ki ora wis aku tak mangkat tak medhoke Bathara Indra aku ndak salah tekan kowe ndak malah kowe katut dosane kowe ndelik ya nek iso mulih gawa tampar talane kowe terus medhun alon-alon oh nggih ngestaken cawuk ning atos-atos iki lho lah Bagong mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kaliyan Kang Mas Bagong kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya nggih Mas Bagong arep apa kowe arep apa ajeng nyium iya wingi tok ambung bompo kowe ngambung kok mawa wisol nggih pokoke nyuwun pangapunten kula tawa wis kono mulih ikhlasno aku iki aku golek apa pengadilan tenan mergo kowe ora seneng to nek duwe tak bae bojo kok ora ndimo tuwa asline ya pengen ketemu marang tuwa nggih kepengin ya wis ngono bae ya aku njaluk ngapura ana saking luputanku aku mesti modar ning kayangan yakin sumpah aku iso apa to dedaya ya ora sekti ya ora ning mengkari niat karo semangat tok wis nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa kok aku arep medhun saka kayangan nek dewa ora paring ngerti karo aku bapakku sapa ya ngantos-antos iki ora ya Bapak keperanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing isin mesora gelem bali saka pemanasan kowe Bagong bali nek wis ngerti babeku sapa wong aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka loro kowe ora nganggo tata krama ning kayangan kanthi cara mengkono kita keluputan ora masalah arep kapak-kapak ora masalah
iki mau aku untuk dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jembungake ning kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru iki tembak sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Gagatri sangka kurang ngurangangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Dadi aku takon Bapak Ora Bathara Guru iki Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakal nyembung ning kawah Candra Dimuka ngono. Iya dasar Waranyata. Wah, ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru nang ora nggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti jaga diri pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Saya jangkar ya semen, saya jangkar ya men. Lho yang narake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku iki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani men jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padahal aku wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ning donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Memendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modal saka tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemuwat koyo ngregem jimat. Kowe wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nek men Wesi Abang tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajan nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Mlebu separo iki. Oh, ngerasa tenan. Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon weteke kado. Metu gedhe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh, aku menggoyang. Aduh, bari ngono kekuatan. Ucapan itu lan kosmanten kenging pusakanipun Sanghyang Bathara Indra. Kila Bagong datang saged nglawat. Nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kila Bagong mulat nenggih Sanghyang Bathara menang.
Bagong milah ing Mastuna sidam karing bawana langgeng. Manik Maya teka tegel tineng sira dawuh kawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasi wong ning kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrono. Sembrono parikena nanging lha kok malah mentara nyirnake kelawan Bagong. Pono kawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuka ing kaiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa apa bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ing kaiwangan para kawan. Sapa ya ki mau nguncalke bambu runcing ki mau ngancem neng dodo anggepe Bagong wong loro saudan telu saurupan apa Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki dhek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune ngeluk aku iki kakang badhe madrim aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku temancep untung aku kuat untung aku digdaya Bathara Indra lara nyaur lara utang pati nyaur pati legarane Bagong kok mripate mendono nesu kowe iki tak anggap adiku lho Ndra lho adi saka ngendi lho ana sapa Bathara Guru adine Semar berarti kowe iki isih adikku dhewe sepupu hah sepupu pas kembar kowe iki omong apa kowe cari tumbak to halo kenapa tengku kowe mau mati sing ngomong sapa aku mengetok-etok ben kowe puas ning asline ra apa-apa ndi delok tatune ngono apa tatune ngono apa gelon heh tatune ngono apa gelon kok ora ono tatune edan ora ono edan Bagong iki gawe ula udah ula iki kadal jengkulmu kowe mentala karo Bagong padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Ciapai bro ngopo ora dendani pengrawite bingung muni ning kok endi ngene iki dis ngono iki nyang nek kowe ndok terus piye ming muni siji ta mau klotik ngono ta wah ngrusak rombongan kowe ndok mangke tak kompak lha wong iso kok ora entuk-entuk trewet ayo amo drama ta teman-teman wah gleleng kok Udan Bagong iki sapa iki iya Dendra iki dulu Bathara Brahma diwaning geni wah nyilireke diwaning geni kok nyilirek ora oke mek ora golek anu metro kok kebingungan kene yo wes wah dan tangane iso murup diwaning geni apa-apa iso murup kowe kok ngamuk Bagong wis ora urusan ngajar karo Kakang Bathara Indra Indra sing marahi karo aku mintakon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong apa aku salah apa aku kleru kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan apa kayangan iki terus entuk diamuk ha nek dewane do salah ora pantes dadi dewa nggo apa dadi dewa kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu lho aku wis nesu ket mau kok kowe durung iki piye mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni tak obong awakmu weh arep ngetes kowe silakan yo ora apa-apa aku mati ora masalah aku modal ora masalah nek genimu ora temomo ning awake Bagong aja takon dosa lho aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra mati kosong ora bakal bisa nglawat ayo Gagi sambato dikandani ngaya halo piye kowe ngomong apa ngapa genimu ki ngapa lho ora apa-apa disawang rambute ora ana sing kemritik mboko siji padake gampang kobong kowe tegel karo aku Brahma geniku tak baleke nang kowe mati ya ayo
Ditidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Oh, ora bakal iso nglawat. Tak aturke Iwang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawang. Oh, ora dalah. Mingsak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Mingsak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe kok. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih halus aku nek njabut. Ajake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut iki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo cepet lho. Apa ora kowe? Ora tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabur genti. Dewa sang udit ra ya. Alah, tisu basah. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Arek kae njabut karo Bagong malah gelem dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing mati tangi nggih. Tangi ora usah dipethake Bagong tangi aja kaya bocah cilik. Oke. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate mendhono. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek nesu ya gilani. Nggo karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah. Ulan ngapa sareh? Aku ki ora ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Atur dulu ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nah, tak iki. Dewa kok suwek. Nah, tak ngekis kok ngisor kuwi iki klontong kok. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dinjen lho. Dinjen ya iso mabur padake. Wah, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat bisa nututi banter banget. Wong iku tengah awang-awang iki gumun lho. Aku iso mabur ya. Lho lah. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti to. Nerang-nerang jengkulmu kowe. Wah, lah elok tenan ya. Mboten elok niki pancen estu niki. Bener. Wah, ulan ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi bener. Yen kita kuwi dimati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cetha. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkel kuwi. Hah? Anjabut nyawane kaya Madipati. Kose aja. Jabut nyawamu modar. Mati tak tali tak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lha nek aja ngupeti karo panjenengan ulun, aja ngupeti panjenengan ulun, mungkin ming kami tuwaning kayangan. Ulun ki ming kami tuwaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pukulun Bathara Guru. Guru kan tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kan rene. Guru ora kowe iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, edan. Waduh. Wah, lagi dadian apa ya kayangan kok docase bang kowe menyang. Iki wis menyang engko bajunya tak ganti. Menyang wis. Iya tak ngangkat.
tak hitungi 3 kedeping netra Bathara Guru tekane tak goleki neraka copot sepatune nak tutuki sinamu. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhewe sira dewa iki iki. Wis gabas menyang. Ya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajab tawang susuh angin ngendi nggone Bagong destum temen ing atase amung derajat tinggi kok ngosak asik kayangan kula mangkene nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kali kula ngendikane didhawuhi kali sampean nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake ngono ha mergo kita ngorak-arik kayangan kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan sowan kula ora apik-apik to pikulun pikulun kula memang ngerti bapak kula niku sapa kula gugat teng kayangan pengen ngerti bapak kula sapa siapa ulun wis crita kita kuwi dadian saka ayang-ayang meneh aku ora percaya kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang kula ngrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki kita kuwi dadian saka ayang-ayang wis ora percaya nek sampeyan tekan iki pulun rada tak jabut nyawar aja ya Bagong aja ulun mboya ngerti berarti sakniki wiwit detik niki kok niti wiwit detik ini pukulan Bathara Guru leweh dadi dewa percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah ngerti marang mobah musi ing titah mana kenyataannya sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki piye wis aku tak takon aku kudu piye ngatos-atos iki ngatos-atos Bagong mripatipun sampun mendelik kados niki ngatos-atos yen ngono kuwi meksa mesti meksa kaya aku nek kula durung entuk keterangan bapak kula sapa Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Lah ya, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ora ngapusi aku. Ora tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Dong biasa kok nganggo apa. Ora suruh kok hangong-hangong. Yen ngono kowe wani kan kadiwatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong Sirnakno lebuhan saka jagat guntur geni guntur angin. Waduh. Lah napa ora edan niku? Bocah dugal warisan ditamani bledek ditamani guntur kok malah mboten krasa bablas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Lama-lama malah dolanan kembang api barang. Stos. Men dolanan kembang api aku niki nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plempeme. Men kembang api cilik-cilik ngono Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis gawe ketok aku modar tenan iki. Nek ora apa-apa ya semen wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran cis Jaludara, cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki.
Sababe apa? Nek namake pusaka ning ketemu ning dada ora ning ndas. Ki potong aku pedak ki. Asem. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman, marai beset pecah wah wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo ta Mas. Ono cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncet. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Sabar. Dudu manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh kan jerah apa tidak? Wis ketangkep menggok kaya ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak seneng. Kok sik ada gawe ndredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau adik guru. Aku ngerti kita ngerti wong ning teko nang mburi. Ora melok apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Ah kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru iki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu iki blender dono, blender dene. Ora dicekel liya. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Nek gemanku kan dijak omong. Ulun nyekel apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbobakno. Ngomong karo watu ora ngombobat ora. Ah ya wis ben ya. Terus piye kula bunyi kudu piye? Ulun yo mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan bakal ya ta bedat ulun mboyang ngerti. Wah wis kudu nandi meneh. Ulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kuwi nututi piye? Lha kok sik kita iki yo iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkean nggo pancatan. Trembekane tenan. Dimen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakek suwe ora ngilik ki. Wah, aku wis monggo dipun sekecaken ning pamun di ngatos-atos di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngobrol-ngobrol pangarep. Namo sidam skaring bawono lan ora nyono babar pisan kadiwatan ulun asor merga saka pukal gawene Bagong ing atase mimpono kawan kaya ngono lha kok malah ngidapi-dapi